Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alifan Ramadhani, nomor absen 5 dari kelas XA. Perkenalkan, nama saya Jairul Anwar, nomor absen 12 dari kelas XA. Kami akan mempraktekkan tembang macapat dan dabuloh yang berjudul Lamun Siro ama Guru Kaki. Lamun siro angke guru kaki, amilio manungsa kang nyoto ingkang becik martabate, sarta kang ruh ing hukum kang ibadah Lan kang irangi syukur oleh wong tapo, ingkang wis manungkul, tan mikir paweh ing liyan, iku pantes sira guronana kaki, sartane karo ana. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.